Jaetan Setyaki lupatku karo kowe apa? Lupatku karo kowe apa? Ora sakokan bebagal. Sing ngakon nabuh mau sapa? Wong edan wani karo Koko Prabu. Aduh ya. Setyaki. Wis Setyaki, wis tulung lu Setyaki. Tulung Setyaki. Ora ana kok omongan tulung. Pandita Kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajabing tawang susu angin. Susu angin ngendi nggone. Oh. Wah, Durna bapakku, Werkudara. Kau pahlawanku Werkudara. Kau datang di saat yang tepat Werkudara. Wah, aduh, Werkudara, meh mati. Wah, lho ngopo? Setyaki ngajar karo kowe? Ngajar karo aku. Werkudara, Setyaki Werkudara, uyan Werkudara. Wah, bungit. Ada. Durna bapakku kena ngopo? Goblok. Bento. Bodho kowe. Bodho ngopo malah ngluput karo aku? Kowe nguyar Setyaki karo aku to banteng. Wah, maaf. Maaf. Wow. Werkudara piye iki? Wah, lungguh kono Setyaki ajare. Ajare Werkudara. Tote lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggana magawe klarira wang wah bungke Kakang Mas Werkudara kenging punapa jengandika mbelani kalian Begawan Durna sing watake ora iso dicontoh, ora iso dianggep wong tuwa. Wah, kowe watekanmu sing kaya bocah. Kakang Mas Werkudara sampun kantos-kantos ngaten napa? Kakang Mas Kakang Mas
sampun kados ngaten opo Kakang Mas kaya ngono kuwi ento-entoanmu ngajar karo bapak guruku. Wah, Bungge, nyuwun pangapunten Kakang Mas, ora ana pangapura kowe. Werkudara mandheng Werkudara. Kakangku ngendhake marang kamurkane Werkudara. Wah, eneng kowe aku rawani ngantem Setyaki. Monggo astane sampean mangantem ora wani. Wah, aja ya ngono. Monggo kula aturi mulasara kaliyan ingkang aranipun Setyaki. Wah, ora wani. Werkudara, jlitheng kakangku piye? sing sarek ditata atine wong yen arep nggayuh wahyu kamulyan mono aja mung merga perkara cilik mbok gedhek-gedhekke malah wurung nggone Pandhawa duwe gegayuhan pengin nggayuh wujuding wahyu kamulyan Dimas. Wah, yo saiki tak takon karo kowe. Arep takon apa? Begawan Durna duwe watekan sing kaya mangkono apa kira-kira pantes mbok tiru apa kaya ngono kae kira-kira pantes yen to mbok tuladha minangka gurumu? Ora sebabe apa? Wah, Durna nggayuh wahyu sarana njaluk kanthi sarana peksa. Monggo wahyu ora bakal jenak yen to nggayuh kanthi sarana ingkang ora prayoga. Lah gene ngerti. Kena ngapa Durna duweni pakarti ingkang kleru Setyaki karepe arep benerke. Merga Setyaki ngerti Begawan Durna ki yen to tekan negara Ngamarta, aja kok negara Ngamarta tekan negara ngendi-endi mesti gawe rusuh. Setyaki arep nentremke kanan praja negara Ngamarta, malah to ajar nek ngene carane iki sing gawe rusuh ora kok Begawan Durna ning malah kowe lho Werkudara. Rungokke. Wah, yo. Kok ming yo? Aku salah. Ya aja njaluk ngapura karo aku. Aja ngapura. Aja karo aku. Karo sapa? Sakarepmu. Wah. Kowe ndek luput karo adikku Setyaki, Luputmu sing sepisan kowe mbelani pakartine Begawan Durna sing kleru. Ping pindhone luputmu kowe ngantemi adikku sing ora diluput apa-apa. Ngantemi Durna ya ora luput. Ora no. Ngopo kok kecelah barang? Wah, ya wis. Bangane wong dadi perkara. Bungge, wonten dawuh. Maju rene. Kados pundi Kakang Mas? Wah. Minta maaf. Nliripun mila salaman. Setyaki manuta mbang diajar neh kowe engko. Wih. Dawah sami-sami Kakang. Dawah sami-sami Kakang Mas. Werkudara ki mbok ya aja sok kaya ngono lho. Dumeh astane ageng kok terus kaya ngoten niku. Nyun pangapunten Kakang Mas Werkudara. Wah, ora dadi ngopo. Kresna kakangku banjur saiki kudu kepiye? Tak sawang Begawan Durna nglumpukke Kurawa. Banjure tentremno kanan praja negara Ngamarta. Yen ta urung tentrem ora bakal kelakon Pandhawa nggone nggayuh wujuding wahyu kamulyan. wah, Bungge, wonten dawuh, maju. Nggih, Mas.
Werkudara bola-bali watekane kaya tugu. Kok Prabu iki Nun sewu kok watekane kaya tugu niku lho ripun. Coba to. Ora bakal mundur saka geguntur, mendha saka pangrerempuh nek watekane Werkudara. Ulah nggih. Lah iya. Pareng patukan Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Begawan Durna nglumpukke Kurawa kae, sawangen njaluk pengayoman ana ngersane anake Werkudara. Ya kuwi supayane aja ngasita antemi meneh, malah kae kaya ngono kae apa pantes dienggo patuladan? Apa kaya ngono kae pantes? Apa kaya ngono sak lampahing drajating Brahmana Syaki? Nyuwun pamit. Hati-hati. Ngepate kangira rekalane une naka makikian kumambang katonku mawang wis anya manambek kisih manao cikara marang risang bayu siwi menungso ratatanan ngaglangger kancang kaya ndra mawentang-mentang kaya gendhewa. Setyaki Kakang Kartomarma babangu. Aku reti anane Kurawa segelar sepapan padha pacak baris arep mbilani karo sing jenenge Begawan Durna. Ngerti karo niate para sata Kurawa, ngerti bae. Mergo raning di papan Kurawa mesti gawe geger, Kurawa mesti gawe kisruh. Mula kang saka kuwi Setyaki sing ora nrimake. Apa-apamu kowe ora arep nrimake? Ayo, Pandhawa kon ngalah lek arep gayuh wujuding wahyu kamulyan. Kelakon Pandhawa ora gayuh wahyu kamulyan. Waton wis putung. Bau kiwa tengene Setyaki. Sartane wis gumlundung sirahe Singha Mulang Jaya. Jaja montab ler kinentap duka yayasine pi. Netra kocak ngondar andir. Oh,
menungso ora tatanan. Kemlewat ucap kowe ngregem jimat kowe wani ndelan Wesi Abang. Bapamu yen to panjen kowe sing mbok karepake supaya Pandhawa wurung gage pinangkanono rubane Setyaki babar wowo. Setyaki kowe ora minggat saka pangarepane Kartamarma kelakon tak candhak sirahmu. Bathukmu tak jebleske garesku ora kitrang-kitrang aja takon dosa Setyaki. Penak belas. Sambat to. Wah, ra mungkin sambat tau. Wis lunas e. Hot. Hot. Oh, buya. Ha. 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 Buya. Ha.
awas kowe. Has. Lho di mau tak yo. Kowe. Pasem kowe. Mati wae. Gadamu tak colong. Direbut sih. Wah, piye iki? Hat. Hat. Wah. Ora tatanan. Werkudara lah kok dadi kowe ora ngewangi kelawan Bapa Durna. Wah. Tirtanata kakangku. Wong sing nandhang kaluputan ora pantes diwangi, ora pantes dilabuhi. Lho.
Ora kena kaya mangkono Werkudara. Kena wae munggo Werkudara. Wah! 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 Waduh! Wah! Ah! Wah! Waduh! Ha ha! Ha! Dipate, Dik Cuni. Kakang Durna kula, Kakang. Niki pripun, Dipate? Oh, lah kok dadi Sata Kurawa morat marit mboten kanten-kantenan. Malah kula sawang nika. Werkudara ingkang sekawe tandombengi kalian kula. Malah sajak merang kampo jingga. Sabiyanto kan pun Setyaki. Lotse. Sampan ki kok yo senengane kaya ngono. Oh, niki pripun, Dipate? Nyuwun pigo pamrayogi anak Prabu Duryudana. Kados pundi anggenipun badhe ngrebat wujuding wahyu kamulyan saking pun para Pandhawa? Oh, lole. Dipate. Pripun to Kakang Durna? Sampun mboten kirang-kirang anggenipun ngupadi syarat serana Dipate. Adipati Arya Sengkuni. Kula Kakang. Sampeyan kok koyoke wis owah gingsir. Oh, kula bingung. Piye carane arep ngrebut? Inggih menika wujudipun wahyu kamulyan saking pun para Pandhawa Dipate. Kula bingung Dipate, kula bingung mike nyetrum Dipate. Lah nyimpang marga matur anak Prabu Duryudana kemawon. Matur anak Prabu Jakapitana mawon Dipate. Blak bluk.
Mendak alon tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Werkudara, wah Kresna kakangku apa? nggonmu ngundurke kelan para Sata Kurawa wis katon tentrem, wis ora ana tilase. Nggone para Sata Kurawa mapan ana ing negara Ngamarta. Yo. Ya mung arasaku kok kaya ana ingkang ganjel. Wah. Kresna kakangku ganjel kepiye? Ana perkara apa sartane ana kanan apa ingkang ewahi-wahi nganti gawe grundel manahe critang kakangku Ndrawati. Sajak kaya ana ingkang gutang Dimas. Nanging ndak rasa pancen perangane para Pandhawa ingkang ana ingkang nedeng kelangan. Nanging
Mbok apa kang dadi sababe perangane Pandhawa kuwi mau ora gelem matur sartane ora gelem ngomong ana ngersanipun Kakang Werkudara. Mulat mara Sang Arjuna semenira kang kamanungsan kaserpan tingkang mungsu nirang padha katang. Koko Prabu lepat atur diagung pangaksami. Arjuna piye Dimas? Krasa karaos kadodok manahipun ingkang raying Madukara pun pamadya. Awit midhanget pangandikanipun Koko Prabu bilih wonten peranganipun para Pandhawa ingkang nedheng kecalan utawi kelangan Koko Prabu mugi dados ing kamuningan. Sejatosipun ingkang koncatan dumateng menapa ingkang dados tetimbanganing manahipun ingkang rayi. Inggih menika kula koncatan garwa Madukara kalih sepisan Yayi Wara Sembadra angka kalih Yayi Wara Sri Kandi oncat saking kasatriyan Madukara Koko Prabu. Kagatri sang kapirang urinangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana. Jagat pangesungkur wayah para jagat. Arjuna wonten timbalan. Kena ngapa si Adi ora matur kawit kala mau? Yen to garwa Madukara kalorone oncat saka kasatriyan Jelamprong. wonten dawuh Kakang Mas. Wei wong lenang kepiye? Wah, bojone minggat ora ndang digoleki. Werkudara, Piye? Arjuna yen to kelangan garwa tunggale isih akeh. Oh iya. Wah, ning piye-piye wae. Garwamu sigarane nyawamu kuwi ya Gur Sembadra ya lara ireng. Gelem ora gelem carane kowe kudu goleki. Kakang Mas, Piye? kula sampun mados lumantar paningal batin. Kula nyumurupi jagatipun ingkang rayi inggihpun Yayi Wara Sembadra kaliyan Yayi Wara Sri Kandi menika katingal peteng. Prasasat kadedene katutupan mega peteng. Mboten sagedipun mangertosi dumunung wonten pundi Kakang Mas. Wilah jagat pangestungkara. Nek wis kaya ngene iki apa ya bakal kira-kira bakal kelakon. Nggone para Pandhawa duweni gegayuhan kepengin gaya wujuding wahyu kamulyan. Wah, Jelamprong, Wonten timbalan bojomu ngrepoti. Nek Pandhawa pancen pengen gage gayu juting wahyu kamulyan, ndang kon bali. Wah, teng klithik separan-paran ora gelem bali. nuwun sewu Kakang Mas, kula piyambak ugi bingung rasing manahipun ingkang anakipun Arjuna. Krana awit sampun boten kirang-kirang anggen kula ngupadi Yayi Wara Sembadra kaliyan Yayi Wara Sri Kandi. Nanging dumugi sepriki dereng wonten trontong-trontong selain pepadang wonten pundi papanipun Yayi Wara Sembadra lan Yayi Wara Sri Kandi. Kresna kakangku, Werkudara piye? prayogane kabeh perkara iki dipasrahake ana ngersane abiyasa kakangku ing sabarga. Prayogane ngono Dimas. Lajeng kados pundi babakan kawontenanipun garwa Madukara inggih semah kula pun Sembadra kaliyan Wara Sri Kandi Koko Prabu. Ora usah diurusi. Nek pancen isih butuh karo kowe, ora yo bali dhewe. Waduh mboten saged Kakang Mas. Ora turna liyane karo yo isih akeh. Wah, nek mung pengen durusi sartane pengen nuntaske ardane kanepson bojomu pirang-pirang gone. Raosipun menika benten kaliyan Wara Sembadra kaliyan Wara Sri Kandi. Kula pun entuk informasi. Wah, bungke rasa melu-melu mboten. Yayi Setyaki aja kandha-kandha lho. Mboten Kakang.
mriku wadi aib keluarga. Kajengipun singantika Kakang Mas Arjuna kemawon ingkang pirsa. Arjuna wonten timbalan bakune nganti kelawan kadangmu ya Yayi Prabu Darmakusuma sewana ning Saptawarga. Monggo Kaka Prabu kula dherekaken. Wah, jlitheng kakangku ayo tak dherekake Kresna kakangku. Miat langan ning kalang ana kelarapan dan monsara. Madeg wonten sakmadyaning negari awasta negari harga belah pramila senebat negari ngarga belah krana dumunung ing kraton negari mapan wonten sak lengkeng harga mataya sinten ingkang arsa lenggah aning madyaning dampar kecana Nalindra gagah piteksa anenggih Sang Prabu Sasra Mardawa negari Nargabelah kedaton
Katon Agung sumunar tejane. Katon pasuwaning Sang Para kawula tasih pepander kang samya sembewa. Nalika semanten Sang Prabu Sasra Mardha nimbali Dumateng ingkang rayi nenggih Orangkanata negaring Hargabelah nenggih Sang Rekyana Patih Sasra Wikalpa. Bungun-bungun Sang Patih Sasra Wikalpa arsa nyadhong deduka wonten ngarsaning Sang Prabu Sasra Mardhawa. Nalika semanten dadosaken kumanggul wijining pandika Sang Prabu Sasra Mardha ingkang dereng kababaring risan. Bala kang tumingal rangacampo sanyong dali ler kadat wi lateng kata dan mangkong manguncang niti benjang sangat cimicil ladinya ngadali wos rosta Surawilangka kaya buta singa ragil pasti jangga dendanya mangambak boyo ya jagat pangestu ngara ya bondo bandaku ya ngamalku dhewe. Yai kadang ingsun kadangipun Kakang Yayi Patih Sasra Wikalpa nuwun pangandika adhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sasra Mardhawa banget. Menungso ora tatanan Prabu Sasra Mardhawa ora nganggo banget. Oh iya Koko Prabu sewu lepat agung pangaksami kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu Sasra Mardhawa. Yo Yayi Patih Sasra Wikalpa tak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Wetampanana Yayi. Sampun sanget anggen kawula pundi karya jimat aripe ndaherana kasantosanipun ingkang rayi pun Patih Sasra Wikalpa Koko Prabu. Wah, kahanan negara Hargabelah ingkang kahanane katon gumebyar. Kondang ingsun ya panjenengan ingsun nata ing Hargabelah Prabu Sasra Mardhawa. Prasasat kumandhang ing asmaning ingsun ngebaki jagat ngrebeki kupinge menungsa sak Madyapada. Yayi Sasra Wikalpa. Yai. Estunipun ugi mboten maiben
jalaran paduka Kanjeng Koko Prabu menika estu Nalendra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Tur paduka menika Nalendra nanging sinembah dening para Nalendra. Ayo, ayi. Pati wonten timbalan sinuwun. Togok karo mbilung nendi? Waduh. Teng tumpukan ngisor dhewe niku. Wah, kae abdi ora ngerti dilabuhi. Kae abdi ora ngerti marang kewajiban. Nanging ora dadi ngopo Pati? Merga nggonku bakal sak pirembagan kelawan kowe iki mengko yen to ana suwane Togok karo mbilung mesti mung bakal ngewahi-wahi sartane mung bakal gawe bingung manah ingsun. Pareng matu kados pundi Koko Prabu? Pati, wonten timbalan. Aku ki ratu sugih. Aku ratu sing blegedu brewu sugih her bondo bandu prasasat seprapat jagat bondo ning jagat raya iki mung kagungane Prabu Sasra Mardawa. Aku ya Nalendra sing sekti kalintang jayaning perang. Ora ana Nalendra sing wani nantang karo Nalendra ing Argabelah. Nanging Pati, kuciwane atine Nalendra ing Argabelah. Nggonku duweni kahanan praja negara ing Argabelah sing kaya mangkene eloke, kaya mangkene jembare, kaya mangkene ndahe. Aku kok durung duwe prameswari, Pati. Waduh, waduh. Lah, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Estunipun perkawis menika sampun badhe kula rembak, sampun dangu anggen kula badhe munjatur wonten ngersanipun sinuwun Prabu Sasra Mardawa. Ayo. Nanging kula menika ajrih menawi kula nampi dukanipun Kanjeng Koko Prabu Sasra Mardawa. Ora tak dukani. Kowe arep matur apa? Kula menika namung reraosan. Bilih paduka menika sampun mataun-taun madeg Nalendra wonten praja negari Argabelah. Teka dereng mengku sawijining wanita minangka garwa prameswari wonten praja negari Argabelah. Nuwun sewu sinuwun. Mbok bilih salah satunggaling selir paduka menika dipun angkat dados garwa prameswari. Piye? Salah satunggaling selir wonten praja negari Argabelah menika dipun angkat dados garwa prameswari. Jan. Ngejane. Ora mungkin, Pati, ora mungkin. Ya ora mungkin. Ratu sugih kaya ngene mengarep ngepek prameswari. Lho. Prameswari saking selir. Gak mungkin, mau. Lho, nanging wonten prameswari ingkang ayu pasuryanipun. Gak ana sing ayu, gak ana. Lho, nanging lemu-lemu nggih lowong. Ana sing janggute kaya anjatan-jatan. Karepe arep kuru ben bengi mangan karo mangan wae gaweane. Lajeng ingkang dados tetimbangan manah paduka kados pundi? Sinten Koko Prabu? Pati, wonten dawuh. Aku wis ngincer wanita, Pati. Lho. Ngincer wanita. Putri saking negari pundi? Menawi putri Nalendra, atmajanipun Prabu sinten? Menawi putri saking salah satunggiling brahmana lajeng endang sinten seselipun? Kak, kuwi. Lho, lajeng sinten? Putri Tunggul Pawenang. Lho. Putri Tunggul Pawenang. Iya, Teh. Sinten? Sinuwun. Ora ali kejaba ya mung Dewi Kusumayuda. Ya Dewi Kusuma Dilaga, ya Dewi Risang Ganda Wastratmaja Pati. Tansah marep pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepi. Asape sinempen telenging kalbu pambuk
ganing warana tarlen saking liya playabe ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Piye, Pate? Menawi aturipun ingkang abdi inggih ingkang rayeng kepatyan kanggep lepat kula nyadong deduka. Piye arep muni apa? Sak mangertosipun ingkang rayeng kepatihan ingkang namipun Dewi Kusuma Yuda menika inggih pun Raden Werkudara. Ben. Lho, nuwun sewu. Raden Werkudara menika kakung. Ora idep Pate. Jalaran ngene. Nggonku kepengin mengku kelawan Dewi Werkudara ya Dewi Kusuma Yuda ya Dewi Kusuma Cilaka ya Dewi Wijasena ya Dewi Bratasena kuwi. Ora semata-mata nika napa? Ora mung merga olehku tresna karo sing jeneng Dewi Werkudara. Nanging aku nampa sasmita saka para Jawata. Biyo. Pate, wonten dawuh Koko Prabu. Dewi Werkudara kuwi jan. Ngeja menika kebangetan Pate. Lah aku seneng. Goyangane lho, Teh. Raden Werkudara menika piyai kakung ben. Merga dawing dewa aku bakal nampa wujuding wahyu kanalindran yen aku mundhut garwa Prameswari. Kelawan ya kuwi Dewi Werkudara. Oh, mekaten sinuwun. Ya. Mula senajan to atiku ora tresna karo Dewi Werkudara sing baku Dewi Werkudara kelakon tak boyong minangka garwa Prameswari. Ana ing Praja negara Ngargobelah. Oh, inggih ngestaken dawuh. Lajeng marang Paduka Koko Prabu kados pundi? Yayi Pati wonten dawuh. Babar pisan. Wadyabala segelar sepapan saka Wadyabala saka negara Ngargobelah. Dikepiyake wektu dina iki tumuju ning negara Ngamarta ya ing kesatriyan Jodipati. Mboyong kelawan Dewi Werkudara Pati. Lajeng mangkatipun ingkang abdi menjang menapa? Mangkata dina iki ora ketang sambung obor colok lintang. Nyuwun pamit sinuwun. Pangestunkara. Yayi. Calon garwaning pun Kakang Yayi Dewi Werkudara. Enten ana ing kesatriyan Jodipati pun Kakang bakal prapta nglamar kelawan sira garwaning wong kathah. Anu pun Kakang Yayi. Hei!
Pati kula nyadong dawuh. Gusti Pati kula nyadong nyawa. Gusti Pati kula nyadong nyawa. Gusti Pati kula nyadong nyawa. Gusti Pati ingkang abdi. Pun kula nyadong dawuh Gusti Pati. Jagat Pangestu. Bocah prajurit Kula wonten maring dawuh Gusti Pati. Padas Gempal wonten dawuh Jurang Juri Wonten dawuh. kula senes Padas Gempal ning kula Padas Empal. Wah, sagelem mungkonmu arep gawe jeneng. Iya, nyadong dawuh Gusti Pati. Nyadong dawuh Gusti Pati. Aja kaget kowe kabeh padha tawi ning alun-alun negara ing Harga Belah. Merga wektu dina iki Sinuwun Prabu Sasra Martawa bakal mboyong swijining putri saka kesatriyaning Jodipati ya saka ing Tunggul Pawenang. Kula kang saka kuwi tak jaluk supayane kabeh wae wadyabala saka negara ing Harga Belah aja no nganti ingkang cicir ngombyongi tindake Sinuwun Prabu Sasra Martawa tumuju ing kesatriyan Jodipati. Bocah tumenggung kabeh. Aredo mawur mangawur awur murahan. Tengarane ngajurit. Kong makuru gongso tatakadya putula. Ning ngoten ingkang abdi nyuwun pamit. Ngaten ingkang abdi nyuwun pamit, nyuwun pamit, nyuwun pamit. Nyuwun pamit Gusti Pati. Babar wisan sing ati-ati aja kaya bocah cilik, kabeh wae aja nganti ana sing keri. Bocah tumenggung. Songo